pasamuan ingkang kinasih wonten ing Gusti, sugeng pinanggih wonten ing renungan padinan Ki Kaji Purwantara. Kula Yuswa Agung ngajak kita sesarengan maca kitab suci dinten menika ingkang kapetik saking Ibrani bab 2 ayat gangsal dumugi 9 lan kawaca ayat 9a ingkang mekaten. Nanging panjenengane kang sawetara mangsa didadekake luwih asor satitik tinimbang para malaikat, yaiku Gusti Yesus. Kita sumurup kang jalaran anggone nglampahi sangsara sedo. Mekaten sabda saking Gusti rahayu sedaya tiyang ingkang minakaken lan nindakaken wonten ing gesang padintenan kanthi setya tuhu. Haleluya. Amin. Ibu bapak lan para sedherek ingkang kinasih wonten ing Gusti. Jejer renungan ing dinten menika yaiku Gusti Yesus dados ratuning gesang. Saben enjing kita miwiti dinten kanthi maneka warna pikajeng lan tanggel jawab. Wonten ingkang badhe nyambut damel ngladosi kulawarga, nglampahi pasinaon utawi nindakaken peladosan. Kadangkala ugi wonten raos kuatos, ajrih utawi bingahipun manah amargi boten sedaya perkawis lumampah kados ingkang kita karepake. Lumantar seratipun, pangenget kitab Ibrani ngelingaken umat supados boten namung mandeng dhateng kasangsaran utawi kahanan ingkang awrat, nanging langkung-langkung mandeng dhateng Gusti Yesus. Panjenenganipun karsa rawuh dados manungsa. Panjenenganipun nglampahi kasangsaran, panampian, malah dumugi pejah wonten ing kayu salib. Kanthi mekaten, Gusti Yesus saestu mangertos kawontenan lan perjuanganipun gesang manungsa. Ananging kasangsaran boten dados pungkasaning cariyosipun Gusti Yesus. Awit saking kasetyanipun dhateng karsanipun Allah Rama, panjenenganipun dipun luhuraken lan kaparingan makuta kamulyan lan pangurmatan. Salib boten dados wekasan, nanging dados margi tumuju kamulyan. Pawartos punika maringi pangajeng-ajeng tumrap kita. Kadangkala kita dereng saged ningali asil saking pandonga, pakaryan, utawi peladosan ingkang sampun kita lampahi. Malah wonten wekdalipun kita ngraos sayah lan semplah. Nanging lumantar Gusti Yesus, kita sinau pilih Allah tansah nyambut damel. Sanadyan kita dereng saged mirsani sedaya rancanganipun kanthi cetha. Mila ing enjing menika, sumangga kita boten namung mandeng dhateng perkawis-perkawis ingkang dadosaken manah bingah utawi kuwantos. Sumangga kita mandeng dhateng Gusti Yesus ingkang dados ratuning gesang kita. Awit panjenenganipun sampun ngliwati margi sangsara lan kasetyan, sarta kaparingan kamulyan. Panjenenganipun ugi badhe nuntun saben langkah gesang kita miturut karsanipun. Monggo kita ndedonga. Duh Gusti ingkang Maha Asih, kawula ngaturaken panuwun awit saking sih katresnan lan kasetyan paduka. Mugi paduka saged maringi kawula kekiyatan lan kawicaksanan. Mugi paduka saged mitulungi kawula supados tansah mandeng dhateng paduka lan pitados dhateng rancangan paduka ingkang sae. Mugi kawula saged nglampahi dinten menika kanthi manah ingkang tentrem, setya lan kebak pangajeng-ajeng.